Tlatah Tegal déning Sekar Wilotarni Saputri. Tegal, kota budaya, kota sing akeh arep-arepku. Ing sudut kota akeh wong bebarengan. Tlatah Tegal, kota panggone kang ayem lan tentrem. Kota anggone kula njalani urip iki. Tegal, ciri khase wong akeh. Panggonane wisata alam, panggonane anggolek jajanan. Paki, Puji, alun-alun, Rita Mall kuwi salah sawijining wisata ing Tegal. Ana tahu aci, ana teh poci, lan jajanan liyane. Tegal, kota sing kula tresnani. Kota sing